Alfian karo Mbak Suci ngono. Monggo mentaram-mentaram terus. Mas Bayu. Pripun, Maksi? Kinten salam kagem adik kula niki. Sapa, Kak? Endro Sinden Balatnya Ngawi. Sapa? Anaknya Bu Sanem niki lho. Oh, nggih. Mau sore wis ngai cilok. Cilok sak wajane. Ayune kaya ngono pentolmu ya gede-gede lho. Nyanyi ya Besti. Ya. Ya, kok ya disuwun anu dono semanten. Mengke duit Oh, kali Mas Plentung. Mas Agung Pluntung. Ini tak plendong iki. Enten. Layak kok hawane kok miris. Wah, enten lulut ten pundi nggih kali Pak Bang. Pulau langit hawane ting-tring bae plendong enek aja. Yo, Katresnya Jati. Kaya ngapa? Mas Alfian. Wah, iki nek wis nyanyi akustik ya ta. Kancane mangku gitar, dhek mangku bantal. Ya. Kaya pasangan ae. Nuwun kula niki angger setiap tarup kok mesti enten iki. Mesti enten Mas Alfian. Setiap rame-rame. Aja ta taruh mbok hik ngendi Solo ora enek. Ah nggih to. Angger hik ana rejene Alfian mesti enek. Sajae kok ora kerasa ning omah apa ya? Ora apa-apa. Perasan kok. Niku perasan. biyen Mas, niku biyen. Biyen ora ngerasan saiki wah nemen. Nggih. Yo, Katresan Jati. Mas Alfian melawan Mbak Suci. Monggo, ayo. Alfian Solo Real iki. Suci apa Yo. Yo. janji tresno. Ayo Mas Ngambe. Lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada Yo. rembulan waya wengi nambaika kasing ati iki papujan api ning endi doang manis kang kanthi-hati Iki lho Mas Ian. Wong bangga sada kirane Ora. Aku teko gendong tresno. Lelange asmara gawe sewu rasa. Nambani ati kuciwa. Dan Mas tresno atimu. Aku satya ngenteni sliramu. Bengaku bisa ketemu. Tresno suci Maria Rahayu. Mbak Suci Opita Dewi Alfian Selereal ya. Aduh, Ngerangi nak. Denderek kita Nyokek mas, nyokek mas. Yo. Yo. janji tresno disenteni lintang-lintang ing tengahing wengi
Hanti Wong bagus ojo sirane angsa aku teko gendang tresno lelangin asmara gawe sing rasa nambani ati suci Terima kasih, matur nuwun. Wah, Imak nyambik karo Jawa. Ya wis duet. Oke. Yo, aku tak nyuwun anu, jogetan cara Banyumasan. Sapa sing joget? Aku nyuwun Getari karo Dita. Oke. Yo. Bendrong Kulon Banyumasan sing joget Getari karo Dita. Nggih. Monggo Mas Pandu nggih mlangkane ngon kendangan. Heeh. Iki tenagane mesti turah-turah iki. Ha iya ning omah kanggo. Bar mayang kok ya sehat kok ya. Ha iya. Yo diaturke Bendrong Kulon. Monggo ayo diaturke. Yo Mbak Dita, Getari siap. Monggo yuk.
kaya jagone menang ya. Ha iya. Wah ya wis. Trima luwung ing atase dudu wong kulonan ning isa ora ketang ketua-ketuwil ning isa Banyumasan nggih. Waton ana pangudine bakal iso nggih. Iki genti ayo rene yuk. Monggo ayo kene. Ayo. Monggo nduk ayo. Ing tantri enggal nyanyi. Makane bonen nasi. Ayo, anu jatahmu malik pelok. Nggih. Ana sing ngersake Lestari diturke. Monggo diaturke. Ayo sing buka sing enong yo, Go. Kamera siapke iki anu Teguh di close up buka. Ayo. Aja ruji lho, Go. Ayo. Oh ngelik. Kirimne nggo sapa, Go? Ya, anu, nggo Mamas ning omah ya, Go. Nggih. Yo, diaturke sik. Monggo. Yo, diaturke Lestari to. Monggo yo.
Kur kabeh yo pindhani nggih. Kur yo. Terima kasih, matur nuwun. Malik Slendro Mas Aris. Nggih, wis diaturke Lestari. Kula kintunke ingkang mirsani lumantar live streaming. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma kulli sabar muslimin wa salimin kafaran al-zalimin. Dateng Pak Martono Bojonegoro. Oh nggih. Kalian Mas Damar Sasongko saking Karanggede Boyolali. Oh ngono, heeh. Anu mau, amu kancane Pak Dita Mas Wasmane. Sik apa sik. Diaturi pinarasik kene ayo tak kenalan dhewe monggo. Ayo mriki. Monggo ayo kene. Mataran terus. Jumeneng mawon, jumeneng ora apa-apa. Pripun? Jumeneng mriku lho ora apa-apa. Dhisik. Isin Mas Ben. Isin. Alah nek isin nyapo ya. Oh, jumeneng nah. Pinujeng enjang Mas. Nggih, selamat pagi. Kula ki anu, napa niku nek mung rungon-rungonan ki ora lega. Oh, ngoten iki. Anu, derek tepang Gladiwanu paring asma sinten? Kula Indro. Mas Indra. Nggih, pidalem saking Ngawi. Oh, Ngawi. Nggih. Ngawine pundi, Mas? Simo Kwadungan. Oh, ngawine Kwadungan. Nggih. Ya, Mas, aku tak ngicipi swanten panjenengan ayo. Panjenengan senengane lagu apa aku nderek? Ayo. Pelok mawon, Mas. Pelok? Oke. Nggih. Pelok ya ora apa-apa. Mangga. Napa arep bawa napa? Ayo dibawani sik. Dan nandha nek gondrong ya ngono kuwi jan. Ganti barang mawon, Mas. Oh, barang. Oh. Anjen barangnya harus elok ya. Niki ngiras-ngiras riyoni, Mas.
Bayu Reoni karo anu sinten? kali Mbak Eka. Mbak Dita. Dita. Oh, Kali nggih. Mas Teguh. Oh. Napa nggih alumni ISI panjenengan? Nggih, ning Oh. kula mboten lulus. Oh, ngaten ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih ta ora apa-apa. Nyuwun Wong ora duwe titel iki dudu wong sing ora duwe rezeki nggih ta. Nggih, nggih, Ah nggih. iya. Ayo. Kelok barang. Napa Mas? Napa arep bawa napa? Hati mawon. Dadi ati? Nggih. Bawani nggih. Siap. Nggih. Gegarane wong akrami. Ah niku ngelingi karo mantene. Nggih. Mangga rungokno Go, iki dibelengi lho. Ya ya, mangga Mas Indra. Gegarane wong akrami. Wah, elok tenan suarane. Doro. Tepuk tangan Jo digo Mas Indra. Aduh, kok ya dienteng-entengi ya. Nek sing ngrungokke ning radio no wah iki mesti piyaine putri gedhe dhuwur wah. Nah iya. Celo wencir kuning. Heeh, asli kuwi. Hati pawi. Nek jos. Kok ya lagi iki kepenuk. Nah iya. Kok nek pasangku ning Ngawi ae mang ngusul. Nggih. Kok nate nderek jenengan? Apa ya? Nggih wonten buduk. Ngendi? Buduk. Buduk. Nggih. Oh, nggih, sik. Ah ditentek tadi lali. Luput pisan. Kenapa? Kena pisan. Yen gampang lume. Naik. Gampang. Jas. Ayo Silwa ya. Heeh, suarane ya Silwa. No nano, ayo. Yen hangel kalah. Ngau jengat barang. Langkung Nano. tan kena tinumbas Ya. harata Luar biasa. Gila. Oh, Teguh ya ora ngenake biyen-biyen. Teguh pun lali kalih kula. Ayo. Agar duwe cengceman kok meneng ae. Kamangka biyen sak kos-kosan. Wah. lali. Wes, tadi teklure Teguh ngerti Mas Indra mesti ngerti. Ya.
Wis kaya kon sidi. Yo lanjut Mas Indra. Dadi ati wong prasaja lurip dene Bablas silaing janji ya, monggo. Atur nuwun Mas Indra. Nggih, mbak nuwun Mas Galek. Monggo. aku wingi ketemu sing tak tresnani kuwi saiki aku kangen beni Wis digawa kanca muga mulya ora nyono jebul pangetara ora nyono kaya teko bangga biyen kowe janji gawe bakal sehidup semati jebul takdir diraku ngapusi nanging aku rumangsane saiki apa to tanpa duweni aku mau narima nasib tanpa tuntut muga-muga Gusti paring pangapura. Terima kasih, atur nuwun. Nggih, sawetara atur panglipur kata lepat diagung panang sami. Heeh. Iki katone karang kejempel ana tamu ya nyedaki bapak